kelingan itu. Lah masamu mbok kira sing sandale awakmu. Iki lho sandalku. Di, aku ning molek masane no. Iki anak apa to jenenge? Kuwi lho yo sok. Aku sediarane maling dhek lho penggawene malingi sempakku lho. Alah, sempakmu ketelesut. Sing maling aku. Iki lho sandalku. Ayo. Iki sandalku iki. Ayo. Iki sandalku. Ayo. Iki sandalku. Iki lho sandalku. Olahraga dan sehat. Lo. Assalamualaikum. Beh, nyanyi to cah iki mang. Wayah asak terus larang rungkep koyo ngene. Lo, tangi lo. Sik jajal tak hubungane. Kayak aku kok ora meneh. Wis, koyo rene meh. Apa kampanye diet ya? Ayem ngene iki. Dol, kan ndi wae? Wacamu kaya wong sugih. Emang gue kaya? Masalah buat lo. Ambil muli nyapa? Awakmu lho sing nyoro, wong aku lho mek nerokne tok. Awakmu nyapa ning kono? Ngenteni cempluk. Lah emangnya awakmu nek urusan apa mbek cempluk? Halah, wis urusan iki pribadi. Rene asik to ditutae. Aduh, lha engko lek aku cangkruk ning kono cempluk ero engko. Cangkruk ning pos kono lah. Emange wong jaga piket piye kok kon cakruk ning pos iki? Alah, tak gelem ya wis. Tol kowe nyandi tol. Melu. Tol melu tol. Tol tenan tol. Iki yo melu. Ning pos kono lho penak. Yo tol ning pos ngono ae kok nesu. Kene lho enak yuk. Tol, awakmu ganti to. Ya biasa to orang kaya shopping. Penggaweanmu lho apa? Sopang-soping. Ya kene iki ya, Bos. Dia ngak-ngok tok. Ngono kuwi karyawanku dhewe sing ngurusi. Pabrikmu ning ndi to nggone tol? Ya ning dodomu kuwi. Iki susu Tol. Lah iya, pabrik susu. Tapi susu perawan loh. Itu susu ronde. Kamu karo ye tol slogan anyar. Apa ye? Janda lho saiki di depan.
Nyapa iya tol awakmu kok ndongap-ndongap. Janda kok bangga. Jane ya ora pengen tol aku iki dadi janda, tapi bajuku iki lho sing mengundang janda. Ya ya mesti tinggal bojomu mengundang hawa cucu. Nah, awakmu ra janda ya. Gak. Bojoku cuma lunga. Beh dong, jamu lah kok apik ngene. Mehong ki. Beh, patrah awakmu ya orang kaya. Aku kaya no. Lah kae ceplok. Tol, lah nyapa kowe jamu karo tasmu adek model ini? Cempluk pengen ko. Aja ngomong cempluk, aku tuh jam anyar. Wis to yo beres-beres. Yusuf, tadi tak omongi. Yo tak omongi, lah enek serindul, kowe aja ngomongin utang. Gareng gak tak bungani duitmu. Nyapa ya? Wis to, menurut aku penting tak bunga. Yo. Atau ngopo kayak jani? Tol, kowe ndang mulai kana lho. Lah nyapa ya? Iki arep enek bisnis gede, melok ae. Bisnis apa sing gede? Awakmu kuwi sing gede. Ben, lek gede nyapa? Gede-gede ngene lho. Idamane wong lanang-lanang ya. Cerewet iki. Aku ora cerewet, Pluk, cuma ngelekne. Jadi wong kayak aku ini lho, seksi. Seksi konditor tol. Seksi kok Yusum le, seksi. Rasa melok-melok, iki urusan dhewe neh iki. Ning kono iri Yusum, ndek awak koyo awak dhewe niki lho. Alah, Pluk iri tekan gitu ya. Kamu lah aku. Maling! Sas. Iki maling apa tuh jenenge? Wis to, yo iki maling. Kok maksud iya kok aku darani maling. Tuangkemu lho, maksudmu piye? Balana tau tok cangkemmu lho mbek batiak iki lho. Lah wis sandal sapa mbok gawe? Lah emang iki sandale sapa? Sandalku tok kuwi. Apa kowe tok sing iso tuku rumasamu lho? Sik gelek. Lah iki lho sandalku malingan kowe to. Lah masamu mbok kira sing duwe sandale awakmu. Iki lho sandalku. Di, Aku ning molek masane no. Iki anak apa to jenenge? Kuwi lho yo Sob. Aku iso diarani maling dhek lho pegawai malingi sempakku lho. Alah, sempakmu ketelesut, sing maling aku. Iki lho sandalku. Ayo. Iki sandalku. Iki sandalku. Sandalku lho. Iki nek aku tuku ning mall. Iki lho nggon aku. Sandalku. Ayo. Ning mall. Gak iso, gak duwe tak tuku nek ayo. Blok bajuku po. Kecemplung kali. Gak kere. Iki lho sandalku. Ya, aku lu tuku ning mall. Sering kali oten. Sering kali oten. Syukur. Sering kali. Syukur. Titen ana wae. Syukuri. Tak syukuri lho. Titen ana wae. Lho, lek tenan to. Sandalmu delon sangklir kuwi lho. Padha lah. Syukur. Nek aku nih. Padha le. Nyok. Jane nyapa ta kuwi ngono-ngono kuwi? Tol, Srindol, pantasmu ya ngono kuwi. Ora pantes iki loro sandalan nih. Pantasmu ya ngono lho to. Sum.
nih. Anyar. Syukur. Cuma siji. Verifikasi. Lah itu ada video loh, Mbak. Ada video, Mbak. Cari belek. Cari belekan. Cari belek. Jadi salam iki sing iso ngomong macai. Kayak aku ning salam Iki pemom iso digikriting lho apik Pak. Peli. Nek kita ambil malah kita ambil. Dia mau pantas karena sedikit. Ini terus aku gak pernah. Kopi maksudnya Lah iki tapi kamu jas. Celana nih. wis kuwi kan. Pantas. Ndang pacaran. Gak iso. Aku ono nek jasa. Bojomu wis tak silihe